Juk nggih para tamu undangan ingkang sampun pinarak dipun sketsaken relenggan Juk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para tamu, para pepunden sesepuh aji sepuh ingkang setuhu pono ing mawas miwah lebda ing pitutur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. La haula wala quwata illa billah amma ba'du. Para pinisepuh saha sesepuh ingkang agung ngamastuti dumateng pepayoning keutaman ingkang pantes nampi pakurmatan. Para kadang rida dumateng para pepunden kawula hamastuti para kadang ingkang tansah sinudarsana. Bapak Kepala Dusun Kerajaan Desa Sitomulyo ingkang kawula hormati ugi dumateng Bapak Ketua RW, Ketua RT, para muda taruna ingkang sami hadir wonten kalodhangan dalu punika. Puji syukur alhamdulillah sumangga kita aturaken wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Mirah awit rahmat sarta hidayahipun sarta sedaya saged makempal wonten ing dalem dalu punika kanthi keadaan sehat walafiat kanthi karaharjan boten wonten alangan satunggal punapa. Amin ya robbal alamin. Para tamu kakung semawa putri ingkang kinurmatan, keparenga kawula minangka pranata acara ing kalanggahan dalu punika matur menggah rencening adicara ing dalu punika inggih punika gebyakan seni langen tayub marga budaya RW setunggal Dusun Kerajaan Desa Sitomulyo. Adicara tayub minangka pangkasaning atur pungkasaning laksana jejibane latihan wonten ing dalu punika inggih punika wonten ing dalem mugi-mugi adicara punika saged tansah pinaringan karaharjan keselamatan saking kersaning Allah Subhanahu wa taala. Adicara gebyakan seni langen tayub marga budaya sak lajengipun mangke badhe kawiwitan inggih punika adicara kawisudan. Secara resmi mangke kadang-kadang calon wisudawan wisudawati ingkang badhe kawisudan sampun siap siaga wonten papan palenggahan ingkang sampun kasediaaken. Para tamu undangan kakung miwah putri ingkang kawula hormati, adicara kawisudan wonten ing ratri dalu punika enggal-enggal dipun awiti amargi wekdal sampun sautawis dalu. Minangka adicara ingkang salajengipun kawula pasrahaken dumateng pranata acara utawi pembawa acara ingkang badhe mandu kegiatan wisuda wonten ing dalu punika. Wekdal saha panggenan kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah
Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Yang terhormat Bapak Kepala Dusun Kerajaan, yang kami hormati Bapak BPD Dusun Kerajaan, yang kami hormati Ketua RW 01 dan Ketua RT 123. Yang kami hormati pelatih seni Langen Tayub serta hadirin semua yang berbahagia. Puji syukur kehadirat Ilahi Rabbi yang mana malam hari ini kita semua bisa berkumpul di sini dalam acara Gebiakan Seni Langen Tayub Marga Budaya dalam keadaan sehat, tidak kurang suatu apapun. Amin amin ya rabbal alamin. Kedua kalinya sholawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang membawa kita dari zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah, dan semoga kita semua mendapatkan syafaat di yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang saya hormati, perkenankan saya di sini akan membacakan susunan acara pada malam hari ini. Acara yang pertama yaitu pembukaan. Acara yang kedua menyanyikan lagu Indonesia Raya. Acara yang ketiga doa. Acara yang keempat sambutan-sambutan. Acara yang kelima acara inti. Acara yang keenam penutup. Memasuki acara yang pertama, pembukaan. Marilah kita buka acara ini dengan membaca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Memasuki acara selanjutnya, menyanyikan lagu Indonesia Raya. Kepada peserta dimohon untuk mengambil tempat. Hadirin dimohon berdiri. Kepada yang bertugas disilakan.
Hadirin dimohon duduk kembali. Peserta dimohon kembali ke tempat. Memasuki acara selanjutnya, doa kepada Bapak Sumingan dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi anta maqsudi waridaka matlubi walillahil mas'ariku wal maghribu fa inna madwallu wassama wasi'ullah innallaha wasi'un alim. Dumateng para rawuh sami setuhu ingkang minulya sumangga rumiyin sareng-sareng lan kula dhereki muji syukur lan nyuwun dumateng Allah taala mugi-mugi penyelenggaraan gebyag seni langen tayub marga budaya menika mangke di segalanipun dipun paringi lancar aman lan kondusif ngaten Pak nggih. Ila kadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwaduriyati wa ansari wa ahli baiti ajma'in sayullahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan sahirin hamdan na'imin adam yu'afi nihama yukafi masyidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa dil mustanik. Allahumma inna nas'aluka salamatan bidin wa ngafiatan fil jasad wa siyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa mamratan batal maut. Allahumma win alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afandal hisab. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tungjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqtilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syai'at wa tarfa'una biha indaka darajat wa tubalighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati bil hayati wa badal mamat. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina Muhammad. Allahumma rabbana taqabbal minna sholatana wa siyamana wa rukungana wa sujudana wa ngudana wa darungana wa tawasana wa tungabudana wa tindak surana ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma da'wa'nal ghala'ah wal bala'ah wal waba'ah wal fasa'ah wal munkara subal muhtalifata wa saddaida wal mi'abaton min baladina hada qasa wa min budanil muslimina amahina kala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kepada beliau disampaikan terima kasih. Memasuki acara selanjutnya, sambutan. Sambutan yang pertama, Ketua Panitia kepada Bapak Sugito dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng setuhuning alim para ulama, sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang tansah kula bekteni. Yang terhormat Bapak Kepala Dusun Kerajaan Desa Sidomulyo yang dalu niki mboten seket rawuh enten ingkang mewakili. Ingkang kula hormati Bapak BPD Dusun Kerajaan Desa Sidomulyo. Yang kami hormati Bapak Ketua RW 01 Dusun Kerajaan Desa Sidomulyo. Yang kami hormati Bapak Ketua RT 1, RT 2, dan RT 3 Dusun Kerajaan Desa Sidomulyo. Dan yang saya hormati Bapak atau Kang Mas Pelatih Seni Langen Tayub Margo Budaya ingkang manggen wonten RW setunggal. Mboten kesupen ingkang kula hormati panjenenganipun keluarga besar Mbah Pomo ingkang dalu menika dalemipun damel ajang inggih menika ngakiri anggenipun kanca-kanca seni paguyuban Langen Tayub Margo Budaya ing dalu menika insyaallah badhe dipun wisuda. Mboten kesupen dumateng tokoh masyarakat, tokoh pemuda lingkungan RW 01 Dusun Kerajaan sumrambahipun para Bapak Ibu tamu undangan yang berbahagia. Saderengipun monggo kita dherekaken muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dene ing dalu menika kula dalasan panjenengan sami saged rawuh nyekseni anggenipun kanca-kanca ngakiri latihan utawi gebyakan ing dalu menika. Kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya menika namung nampi sesulih wakil. Kula didhapuk dados panitia. Pramila saking menika kula tasih emut menika aturipun Mbah Kasun Sunaryo. Mbok bilih namine wakil niku namung awak karo sikil. Dados wujute niku nggih ngeten menika. Dados mboten pas niku mangke ibaratene jenenge wakil niku Kek kula nggih nampi wakil saking ketua panitia ngoten. Nggih nun sewu dumateng Bapak Ibu tamu undangan kula matur wonten mriki nggih niku wau sebagai wakil. Dados kula niki sakjanipun nggih mboten mentala badhe jumeneng wonten ngarsa panjenengan sedaya. Niki
tumprate niku filter kula niku pun rusak. Makane niku rada groyok ya rada glotal gadul. Sebabe wastane kula niki pun poel. Nggih. Makane kirang langkung anggen kula matur niku mangke kirang nuju prana dumateng para tamu undangan sedaya. Kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang baken Bapak Ibu tamu undangan sedaya katuran rawuh wonten mriki panjenengan sami dipun suwun idi donga pangestu. Intinipun menika nyeseni anggenipun kanca-kanca paguyuban seni Langen Tayub marga budaya wonten RW setunggal mriki insyaallah dalu menika badhe dipun kawisuda ngoten. Pramila saking menika kula atas nami saking panitia nampi rawuh panjenengan kirang saking samudayanipun kirang asalipun maringi papan palenggan sing sajak kirang ngresepaken dumateng panjenengan ugi pasugatan kula atas nami panitia nyuwun lumunturing agunging samudra ingkang kathah dumateng para tamu sedaya. Mbok bilih anggenipun ngrancang menika sampun dangu namung kawontenane nggih namung mekaten Bapak Ibu sedaya. Kemampuhane kanca-kanca marga budaya nggih namung mekaten. Pramila saking menika saking segi napa kemawon sebab niki mangke niku gebyakan wonten mriki mboten kados wonten nggen sanes-sanesipun. Lek sanes-sanesipun menika nggih ngoten menika kula panjenengan sami nggih sami ngrawuhi undangan lek wonten mriki niku didamel climen. Climen dalam arti niku mangke sedaya mawon menika mawi operator Pak. Mbok bilih tamu undangan saking paguyuban niku mangke badhe Langen terus menika mangke terganggu kalian masalah teknis menika nggih monggo dipun maklumi mawon. Sabar sauntara ngoten. Nggih. Sebabe gebyakan wonten mriki niku mboten biasa. Nek wonten pundi-pundi panggihan menika luar biasa, nek mriki niku mboten biasa. Nggih, didamel mboten biasa kados kanca-kanca sanesipun ngoten. Mbok bilih kula nggih sak sampunipun panjenengan sedaya menika mangke ingkang baku Pak. Nggih niku wau jenengan niku neseni anggenipun kanca-kanca nika marga budaya nika badhe dipun kawisuda ing dalu menika. Matur suwun sanget dumateng kanca-kanca PMB. Acara menika ugi dipun dukung kalian Delta Audio. Lan dipun live streamingaken dening PMB Media Channel. Dados saking panitia nggih cilik-cilikan niku syuting, tapi syutinge mandeg Pak niku. Mandeg niku nggih dicagaki nika. Ngoten. Nggih mandeg pramila saking menika napa kemawon saking segi napa kemawon kula atas nami panitia menika nyuwun agunging samudra ingkang kathah dumateng panjenengan sedaya niku mangke. Nggih mugi-mugi acara niku mangke mulai awal ngantos akhir menika dipun paringi kelancaran. Amin. Mbok bilih nek kula kuwathah matur niku mangke panjenengan niku jemu. Nggih. Kula pun apal. Nggih ambek nggih repekan kula pun telas, Pak. Repekan kula pun telas, nggih rasane pun nggih kados enten lindu.
Mpun dredeg. Mpun dredeg. Dados kula dipojokne kalih kanca-kanca paguyuban menika ken mungel ngeten iki tebake ya ora petak wong muni kuwi. Ditonton wong sak pirang-pirang, lah akhire ndredeg. Remangsaku lindu. Nggih, ngoten. Mboten prayogi kula matur kathah, Pak. Kirang langkungipun nggih namung ngoten ingkang saged kula aturaken. Enten klentha-klentuning atur kula nyuwun pangapunten ingkang kathah wal akhiron. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi sambutan dari Ketua Panitia. Kepada beliau disampaikan terima kasih. Sambutan yang kedua, Bapak Kepala Dusun Kerajaan. Kepada beliau atau yang mewakili dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Ingkang kawula hormati para pini sepuh tamu undangan ingkang sampun rawuh wonten dalu punika. Ingkang kawula hormati para pelatih seni langen tayub marga budaya, ugi ingkang kawula hormati sedaya undangan ingkang sampun rawuh nampi undangan saking panitia kebijakan seni langen tayub marga budaya. Puji syukur alhamdulillah dene dalu niki kita sedaya taksih dipun paringi nikmat arupi kesehatan sehingga kita saged ngempal kanthi keadaan sehat wal afiat, boten wonten alangan rubeda punapa. Amin amin ya robbal alamin. Sholawat ugi salam mugi kunjuk dumateng Nabi kita, Nabi junjungan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto umatipun, bimbing umatipun saking jaman pepeteng, saking jaman jahiliyah ngantos jaman sakmangke jaman Islamiyah, ugi kita ajeng-ajeng syafaat pertolonganipun wonten yaumul akhir mangke. Amin ya robbal alamin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula matur wonten mriki inggih punika sesulih saking panjenenganipun Bapak Kepala Dusun Kerajaan Bapak Sunaryo. Dene dalu niki panjenenganipun Bapak Kasun menika boten saged rawuh wonten tengah-tengah kita amargi wonten kegiatan wonten luar daerah ngaten. Dados mangke kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah bilih kawula matur wonten mriki niki boten sesuai kali harapan jenengan amargi wau sampun diatur nih Pak Ketua Panitia bilih wakil niku awak kali sikil. Dados awake boten tumut sing teng mriki namung sikile. Ngoten. Ingkang sepindah kawula matur suwun sanget dumateng pelatih seni langen tayub marga budaya, kanca-kanca ingkang sampun maringi ilmu utawi ular-ular dumateng calon peserta wisudawan dalu niki dene sampun kelaksanan latihan sampun dangu ing akhiripun dalu niki calon peserta badhe dipun gebyakaken utawi badhe dipun wisuda. Dados mangke kawula mewakili saking pemerintah desa Sidomulyo khususipun saking Dusun Kerajaan namung matur suwun sanget dene ilmu panjenengan menika sampun dipun beber dipun tularaken dumateng kanca-kanca ingkang enggal. Ingkang salajengipun kawula nggih ngaturaken apresiasi ingkang kuwatah dene wonten Dusun Kerajaan khususipun RW setunggal menika sampun kompak seni langen tayubipun.
Ngaten. Nggih nun sewu niki kula sebagai warga masyarakat dusun Kerajaan. Terus nek Mbah Naryo mungkin mboten ngaten mature. Terus apresiasi niki nek umpami Mbah Naryo paling dilungi amplop utawi napa ngaten. Tapi niki nun sewu kula namung ngucapaken kemawon. Ngaten. Nggih. Dados seni Langen Tayub menika memang seni ingkang adiluhung, seni ingkang tumbuh saking nenek moyang kita sedaya. Kula dereng ngertos nenek moyang niku. Ngaten. Dados niki tetep kita uri-uri, tetep kita lestarekaken. Tujuanipun punapa? Tujuanipun menika mbeta guyub rukun kemasyarakatan khususipun wonten lingkungan masing-masing. Ngaten. Dados mangke kanca-kanca utawi para wisudawan calon wisudawati ingkang badhe dipun gebyakaken mangke saged gabung wonten utawi terjun wonten masyarakat kanthi luwesing atur kanthi ngilmu napa utawi piwulang napa ingkang sampun dipun aturaken dene sakmangke panjenengan wonten kegiatan-kegiatan nggih tetep mengikuti ngaten. Ingkang salajengipun khususipun grup seni marga budaya menika memang kawula amati memang menika ular-ularipun saking penjabaran utawi pitutur piwulangipun dumateng kanca-kanca sanes. Dados mangke kawula suwun dumateng kanca-kanca grup marga budaya menika mugia ndadosna conto tulodo dumateng kanca-kanca ingkang sanesipun ngaten. Bapak Ibu hadirin ingkang kawula hormati, sak menika mungkin dereng saged menjunjung tinggi dalam hal dari segi pemerintahan khususipun wonten Desa Sidomulyo terutamanya menika wonten grup seni amargi menika dereng wonten napa nggih dereng wonten link utawi dereng wonten dari segi penyerapan menika memang dereng wonten. Mugi-mugi sak sampunipun kita sedaya menika sampun kompak sampun gadai grup-grup mangke kepengurusanipun menika saged dipun bentuk susunan daftar pengurus sak wanci-wanci menika desa utawi saking pemerintah desa menika mbetahaken grup panjenengan dalam seni kebudayaan mungkin panjenengan sampun siap artosipun mangke bisa dibawa ke ranah pemerintahan dalam arti mangke wonten bidangipun seni dan kebudayaan. Ngaten. Ngaten Bapak Ibu ingkang kawula hormati, pada malam hari ini utawi wonten dalu niki kawula mewakili saking panjenenganipun Bapak Kepala Dusun Bapak Sunaryo menika wau ingkang saged kawula aturaken namung sekedhik mboten sesuai kalian harapan panjenengan mungkin amargi menika wau sampun diaturne saking panitia menika namung wakil ngaten. Bapak Ibu ingkang kula hormati ugi saking kanca-kanca pandemen tayub saking grup ingkang sampun rawuh sampun pinarak lenggah wonten ing dalu punika sekaligus kawula mewakili saking Bapak Kepala Dusun Kerajaan Bapak Sunaryo. Di kesempatan malam hari ini, pada jam dan waktu ini, grup seni Margo Budoyo, Gebyakan Wisudawan Seni Margo Budoyo resmi dibuka dan dimulai. Mekaten ingkang saged kawula aturaken bilih wonten kirang langkungipun kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Bila taufik walidayah waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi sambutan dari Bapak Kepala Dusun Kerajaan. Kepada beliau atau yang mewakili disampaikan terima kasih. Memasuki acara selanjutnya, acara inti. Prosesi wisuda.
wisuda. Paguyuban Seni Langen Tayub, Marga Budaya RW 01, Dusun Kerajaan Desa Sidomulyo, Kecamatan Pule, Kabupaten Trenggalek. Calon wisudawan wisudawati mengambil tempat.